Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Qurratul Ain bi Muhimmatiddin sak mangke tutuk wa madduhu. Bismillahirrahmanirrahim. Lan disunnahno ndawaake takbir Allah wonten niku sesuai dengan gerakannya. Nek gerakane pendek teko sujud nang duduk di antara dua sujud nggih pendek Allahu Akbar. Tapi nek gerakane panjang dari posisi iktidal ya menuju sujud niku disunahkan untuk memanjangkan bacaan takbirnya. Sehingga ae niku pas gerak mudhun bare iku pas dahi niki nempel panggonane sujud. Mulai kali ngakhiri gerakan niku bareng kali a dan bar. Tapi ngonten niku sunnah. Niku penting dibaleni sunnah kok dikira kabeh keterangan niki wajib. Jadi keterangan niki ana sing wajib, ana sing sunnah. Niki pas nerangno sunnah. Wajahrun lan sunnah banterno. Mengeraskan suarane nggih, mboten liyane. Bihi kelawan takbir sunnah banterno takbir iku li imamin kedue imam. Karena perlune imam takbir niku gak cuma gaya awake dhewe, tapi untuk memberi aba-aba komando kepada para makmumnya. Makmum niku wani gerak nek imame wis takbir supaya tidak mendahului. Sebab mendahului imam iku haram. Bisa membatalkan sholat kalau mendahului imam itu takbiratul ihram atau salam. Selain itu mendahului imam niku haram. Bahkan bisa batal kalau lebih dari 2 kali gerakan. Imame sik Fatihah ngadeg, makmume wis sujud. Ya, disi imam. Lebih dari 2 gerakan tanpa udzur itu menyebabkan batal. Di samping haram batal. Tapi nek nyalip siji mboten sampai batal. Imame durung rukuk sampean rukuk. Haram niku dosa. Tapi mboten batal salate. Soale sik nyalip siji. Nggih. Nyalip siji ku ya SP siji ngono ae ya. Nyalip loro SP loro, nyalip telu pecat. Nggih, maksude niku salate batal. Nggih. Kenemenen nyalipe niku wis ketok nek gak jamaah. Tapi nek nyalip siji kan kadang memang ada yang tidak pas. Mbok kesusu, mbok imame iku mang gak krungu suarane, mulane ten mriki disunahno wajahrun lan banter. Imame pas sujud takbire kulino gak banter, makmume iki mamang. Wis tangi apa durung imam iki kok gak ono suarane. Akhire wis aku tak tangi, Allahu Akbar. Begitu tangi, lho ya durung ya. Ngonten niku gak usah balik. Nggih. Sudah tunggu saja sambil duduk itu sampai imamnya bangkit.
Dadi imam niku nggih sing standar-standar. Maksudnya nek standar sujudin jenengan niku dadi imam misale maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali, ya wis iku baca 3 kali terus. Jangan sujud pertama 3 kali, sujud kedua 9 kali. Standarnya ndak sama. Makmum kulino sing ngukur telu wau, moro-moro imame maca ping 9. Atau membaca doa-doa yang lain. Sehingga sulit ditebak oleh makmum. Kadang suwe, kadang diluk. Nah niku ngonten niku sunnah menjadi imam itu menjadi pemimpin. Menjadi pemimpin itu panutan untuk diikuti. Yo sing gampang, sing enak. Supaya makmum itu mudah mengikuti. Dadi pemimpin diikuti angel. Nggih makmume ngeluh. Pun di samping sunnah memanjangkan bacaan takbir sesuai gerakan, sunnah juga mengeraskan bacaan takbir. Maksudnya banterno volume ini. Volume suaranya niku keraskan supaya makmum mendengar. Sebab makmum iku wajib mengetahui perpindahan gerakan imam. Niki termasuk syarat berjamaah. Yaitu mengetahui perpindahan gerakan imam. Intiqolati imamihi niku makmum harus tahu. Lah salah satu ngertine makmum nek imame niku sudah ganti gerakan adalah dari suaranya imam itu. Salah satunya bisa dengan melihat langsung. Makmume rodok gak kerungu tapi sok ndelok imame, yaitu cukup. Atau mengerti perpindahan gerakan imam itu dari makmum yang di depannya. Suarane imam gak kerungu, jamaah wakeh, sone mati. Imam nduk nguarep gak ketok, tapi makmum yang belakang bisa melihat, makmum yang di depannya niku sudah cukup. Maka jangan nyalip makmum di depannya kalau dia tidak mendengar suara imam dan dia tidak melihat imam. Makmum di depannya niku statusnya robit. Robit niku koyo imame. Dia yang di belakang tidak boleh nyalip yang di depannya karena yang di depannya itu menjadi petunjuk dari gerakan imam. Nek nyalip ngarepe padha karo nyalip imam sebab dheke imam gak ketok suarane gak kerungu. Patokane dheweke imam pindah apa durung teko makmum ngarepe niku. Berarti status makmum ngarepe niki kaya imame. Nggih. Ibarate kaya bapake pun sedo duwe cacak, duwe kakak mbarep. Sing kakak mbarep iki dadi koyok bapake. Dadi nurut karo kakak mbarepe niki ya koyok nurut karo bapake. Niku penggantine. Pun sekarang wakuriha. Wakuriha lan dimakruhno. Apa banterno takbir niku wau. Jangan. Banterno takbir iku makruh li ghairihi kedue liyane imam. Makmum takbire banter. Wah, saingan karo imam. Nggih. Dikira nyindir imam. Imame banter biasa, makmume banter luar biasa. Koyok-koyok nyindir imame sing banter apa nek takbir ku Allahu Akbar padahal imame biasa Allahu Akbar kecuali sing banter niku jenenge mubaligh. Dulu nek sak mangke sing nerapno nggih masjid-masjid gedhe ngoten niku, masjid jami-jami, Masjid Al Akbar, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Sing suara kedua niku lho nggih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lah niku mubaligh. Soale biasane imam iku sepuh. Sepuh iku nek dikongkon ngotot banter-banter gak kuat nafase. Sehingga butuh
mubaligh niku sing banterno swara gawe supaya krungu kabeh. Dari dulu niku semenjak mulai durung ana sound mic. Sebenarnya setelah ada mic niku wis gak butuh sakjane. Karena liria kaya apa nek wis ana sone niku nggih krungu kabeh. Tapi nek diangen-angen niku ya sik butuh sebab kadang pendek suarane imam niku. Nek bantere pun krungu tapi Allahu Akbar. Sehingga jarak maca takbir sing singkat pendek niku kadang terlewat, makmum pas mboten konsentrasi kelewat gak krungu. Sehingga butuh swara sing rodok panjang. Mulane mubaligh itu di samping lebih keras juga lebih panjang. Jenengan titeni suara kedua ini mubaligh niku lho. Imame pendek, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku perlune nek terlalu pendek engko terlewat. Pas makmume niku gak konsentrasi, ternyata imame wis takbir dheweke gak krungu. Tapi nek takbire sing suara kedua niku dipanjangno, nah nek panjang niku kan krasa, nggih. Panjang iku krasa, nek pendek iku gak krasa. Pun warukuun bin khinain pun titik niku. Jadi sekarang rukun salat yang kelima niki angele Qurratul Ain termasuk nanti syarahnya Fathil Mu'in niku angele niku kurang tertib. Jadi bahas rukun dicampur bahas sunnah, mari ngono bahas makro, balik bahas rukun malih, rukun salat. Sekarang kembali kepada rukun salat yang berikutnya yang kelima yaitu warukuun lan wajib rukuk. Di dalam salat itu wajib rukuk. Rukuk niku nggih mbungkuk niku. Nggih. Bahasa mriki mbungkuk niku mengambil dari kata rukuk. Bin khinain kelawan mekungkung pokok awake mekungkung maksudnya ditekuk. Nggih, niku wis kenek diarani rukuk. Standar paling gampang diarani mbungkuk, diarani mekungkung, diarani rukuk niku bihaitsu tanalu. Kelawan sekirane merkoleh niki maksudnya nyekel. Apa rohatahu telapak tangane lorone wong nyekel maksudnya merkoleh niki. Rukbataihi ing dengkul lorone. Kanan nyekel kanan, kiri nyekel kiri. Pun diwalik engko dikira senam ya. Walaupun yo gak batal. Kecuali diniati dulinan. Lah nek diniati dulinan, niat dulinan ini sing nggarai batal. Rukuk dadak tangane disilang. Nggih. Nah niku nek diniati dulinan, niat dulinan ini dadi batal. Nek gerakane mboten batal. Nggih. Walaupun yo aneh, tapi mboten batal. Pokok gak niat dulinan. Tapi nek gak niat dulinan niat nopo ngoten niku. Kan angel niku, kecuali ana udhure nggih. Nek ana udhure gak niat dulinan. Udhure nopo ya gak mungkin ya. Pun. Ini yang kelima kewajiban salat atau kita menyebutnya rukun yaitu rukuk atau membungkukkan badan. Standar diarani mbungkuk niku nek tangane wis nyekel dengkul mesti mbungkuk. Sak dawa kaya apa tangane cukup. Lho niki tangane dawa niki sehingga mbungkuke niku kurang lurus ndak masalah. Lurus itu masuk dalam sunnah. Lurusnya geger niki lho nggih.
luruse geger membentuk sudut 90 derajat dengan kaki niku itu kelebu sunnah. Sing wajib niku mbungkuk mekungkung tangane niku nemplek dengkul niku wis standar cukup. Walaupun ndak harus tangane nang dengkul. Wajibe niku mbungkuke niku. Nggih. Wajibe niku mbungkuk rukuk. Tapi nek tangane nemplek dengkul pasti diarani rukuk. Nek tangane wis nemplek dengkul pasti diarani rukuk. Telapak tangan ini lho. Nek wis jempok dengkul pasti itu disebut rukuk. Meskipun tidak lurus 90 derajat. Kalau diluruskan berarti tangannya rodok ditekuk. Nek lanang niku sunnah. Jadi lurusnya niki sunnah. Nekuk niki mesti ditekuk. Nek adik dilurusno gegere. Dilurusno niki supaya lurus menghadap kiblat. Nggih, nek ngenten kan mendukur. Lah nek lurus ngenten niki lurus menghadap kiblat, arah kiblat. Nek dibungkukno lurus niku tangan niki mesti ditekuk. Standar lho nggih. Kecuali tangane pendek. Nggih. Standare tangan niku nek wonge kepingin lurus gegere niku, maka tangannya ditekuk. Lah nekuke niki menjaba apa menjero? Sisi keluar atau sisi ke dalam sikute niki kalau ditekuk. Laki-laki sunnah keluar, kalau perempuan sunnah ke dalam. Niku gawe bedakno tok, tapi umpama diwalik mboten masalah. Nggih. Karena tidak terkait sesuatu yang membatalkan salat. Sunahe ngonten, sunahe lanange nang jaba, wedoke menjero. Cek ana bedane. Sebab wong Arab niku padha jubahane. Siji karo wong Jawa. Arab niku nggawe jubah. Wong nek jubahan niku nek posisi rukuk lanang wedok teko mburi niku padha. Sehingga nek sikute nang jaba teko mburi, wah iki lanang iki. Ya, nek sikute menjero teko mburi, ha iki wedok. Nggih. Jadi teko sikute niku mboten teko bokonge, kadang wong lanang ya bokonge ana sing seksi ya. Nah niku ngoten. Karena wong Arab iku jubahan. Dadi bedakno teko mburi ana wong salat lanang apa wedok. Oh, nek sikute nang jaba lanang iki. Sikute menjero wedok. Nah niku cuma ngonten tok. Ndak ada napa terkait dengan yang membatalkan sholat. Sehingga cara jenengan aku nyamanan adem-adem tak tekuk menjero ngene cek gak adem. Boleh saja, gak batal maksudnya boleh niku nggih. Walaupun meninggalkan sunnah. Meninggalkan sunnah tidak batal. Pun niki supaya jelas, soalnya nek gak jelas iku kok sunnah dikira wajib. Wa sunnah lho. Balik nang sunnah malih niku angele Qurratul Ain niku. Tapi padat. Nggih, Qurratul Ain niku singkat padat. Wa sunnah lan disunnahake di dalam rukuk niku lho nggih. Di dalam rukuk itu disunnahkan. Nek biasane nek ten takrib niku rukune disebutno kabeh. Mari ngonten sunah-sunahe dikumpulno dadi siji. Nek ten mriki mboten. Rukune apa? Nduk rukun niku ana sunah apa disebut. Nduk rukun niku ana makruh apa disebut. Mari ngonten ganti pindah rukun liyane. Mesisan cek gak baleni maneh ngonten kan. Di duwe pandangan dhewe-dhewe. Niku enake ngonten. Wong beda niku enak. Wa sunnah lan disunnahake apa taswiyatu dhahrin ngelurusno geger niku wau sing diterangno wau. Wa unukin lan sak gulune pisan. Jadi leher itu kepala sak kepalae maksudnya nggih. Niku dilurusno karo geger niku wau. Nggih, lurus membentuk 90 derajat niku sampai ujung kepala niku. Kepala, leher, punggung niku lurus. Ngonten niku sunnah. Nggih, sunnah mboten wajib.
Dadi nek ana wong rukuk kok setengah rada ndangak titik, mboten napa-napa pokok tangane wis njempok dengkul. Niku wis diarani mbungkuk. Utawa kending kluen, dadak tangane niku njempok gares. Enten ngoten niku. Dheweke pikire iku, wah aku kudu tawaduk iki. Nek mbungkuk biasa lak nang menungso, iki nang Gusti Allah ya, tak bungkukno nemen. Ngoten niku malah mboten sunah, sebab sunahe malah lurus. Mboten kemenisoren, mboten kemendangaan. Jadi sedengan, lurus niku sedengan. Napa-napa niku nek sedengan niku apik. Terus Kanjeng Nabi, khairul umuri ausatuha. Belanjakno dhuwit niku sedengan, yo gak boros-boros nemen, yo gak ngirit-ngirit nemen. Nggih. Wa kana baina dzalika qawama. Antara gak terlalu boros karo gak terlalu seret. Niku sedengan, apik. Terlalu boros niku engko nggarai getun dientek-entekno mari ngono entek temenanan. Pas entek temenanan lho ya iya getun mang aku mang lapo kesusu tak entekno nduk kono iki saiki wayahe butuh. Nek keseretan niku wong liya sing getun dilokno awak dhewe ya. Nah, bakhil keseretan. Nah, nek keseretan nggih ngombe. Pun sunnah. Jadi tengah-tengah niku lurus niku sunnah. Nek keterangane yai biyen niku kepingin ero lurus iku ya sampean coba rukuk koncone sing ngontrol, ngecek. Aku iki sakmene iki rukuke lurus iku sing sak pira. Niku kok iso krasa oh standare sakmene. Sebab nek nontok dhewe niku angel wong geger niku nduk mburi, meripat niku nduk ngarep. Nah, didelok koncone kongkon delok kita rukuk ya sakmene iki lurus. Sirahe ndingkluke mrene sakmene. Nah, niku engko awak dhewe wis duwe kira-kira berarti engko nek rukuk modele kaya ngene iki wis lurus. Sekirane ana papan utawa penggaris ditaruh di atas punggung itu dia juga lurus, mboten jomplang-jomplang, mboten goyang-goyang. Nah niku biasane yai-yai biyen nek nerangno ngoten. Pancen nduk kitabe ngoten. Nggih. Kas-sakhifatil wahidah, seperti lembaran papan yang satu. Disunnahkan juga, lah niki lho sunnah niku. Wa akhduruk bataihi bikaffaihi niki sunnah. Nyekel dengkul lorone kelawan epek-epek loro niki sunah. Dadi cara jenengan rukuk niku nyekel gares gak masalah. Utawa malah gak nyekel, sikile nggelantung, tangane nggelantung ngoten niku. Nggih, kaya vampir ngoten. Tangane niki mboten nyekel dengkul malah nggantung menisor ngoten. Mbungkuk tapi tangane menisor. Gak nyekel sikil. Gak nyekel dengkul, gak nyekel gares. Ngonten niku ya sah, sebab sing wajib niku mbungkuke. Niki nggih. Dadi nek salat kan kita semua kan dari kecil sudah salat. Nah, tapi nek ngelmoni ngenten niki nek ngaji sehingga ngerti, oh sing tak lakoni iku sing wajib sing iki, sing sunah sing iki. Alhamdulillah aku wis kulino ngono, berarti aku wis kulino ngelakoni sunnah. Kiai-kiai biyen niku nek mulangi salat wis pokok diwulangi sing sempurna. Sak sunah-sunahe pisan. Gak atik diomongno iki wajib nak yo, sing iki sunah mboten atik supaya menjadi kebiasaan dulu. Perkara ngerti iki wajib iki sunah iku meneh ae nek gedhe. Nggih, sekedar menjadi tambahan ilmu pengetahuan yang lebih memantapkan diri kita. Nah niki ngaji niku ngoten. Sunnah juga wa qaulu subhana rabbiyal azim ketika rukuk niku wa bihamdi lan disunnahno ngucapno subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ya niku kan jenengan kan dungane nggih niku ya
Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ketika turun ayat fasabbih bismi rabbikal azim, kan ngene surat Waqiah niku. Terus Kanjeng Nabi dawuh faj'aluha fi ruku'ikum. Kalimat nduk ngene Waqiah iki nggih. Terakhirnya surat Waqiah. Ini jadikan sebagai kalimat yang kalian baca di dalam rukuk kalian sholat. Sama juga ketika turun nanti kalau sujud. Sabbihisma rabbikal a'la. Surat Al-A'la awal nih. Kanjeng Nabi nggih dawuh faj'aluha fi sujudikum. Iki gayen waktu nek sujud. Akhirnya niku kita pakai Subhana rabbiyal azim. Perintahnya kan fasabbih, bertasbihlah bismi rabbikal azim, dengan menyebut nama Tuhanmu yang agung. Akhirnya awak dhewe diperintahna fasabbih bismi rabbikal azim, ngucape Subhana rabbiyal azim, ditambahi wa bihamdi niku wau. Tambahan wa bihamdi niku teko hadis yang lain. Membaca doa seperti ini sunnah. Umpama sampeyan niku rukuke meneng-menengan, begitu rukuk mbungkuk meneng ae ngoten. Yo gak maca, yo gak napa meneng, kok moro-moro ndangak tangi sami Allah liman hamidah. Ngonten niku rukuke yo sah, salate nggih sah. Karena membaca doa itu hukumnya sunnah. Cuma nek gak diwaca kudu ana tumaknina. Lah tumakninae kok wajib. Karena bacaan doanya itu sunnah, ada kemungkinan orang ndak membaca. Boleh. Asalkan ketika rukuk, termasuk nanti ketika i'tidal, termasuk nanti ketika sujud, termasuk nanti ketika duduk di antara dua sujud, niku doa-doanya semua sunnah. Karena sunnah ada kemungkinan tidak dibaca. Boleh, tidak masalah. Tapi sing wajib niku tumaknina. Diam sejenak. Kudu ana menenge, gak oleh war gak ana mandeke blas. Niku mboten sah karena ndak ada berhenti sejenak. Tumaknina niku berhenti sejenak. Sekira membaca subhanallah. Nek donga rukuk kan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Diwaca siji mawon wis lebih dari tumaknina. Apalagi sunah niku diwaca salasan. Kelawan ping 3 wis tambah mbae tumaknina nek diwaca ping 3 niku. Nggih. 1 saja sudah lebih dari tumaknina. Apalagi dibaca 3. Telu niku kan sunnah. Napa mawon niku ping telu niku sunnah. Nggih. Mbuh rabi ping 3 sunnah apa enggak? Ping 3 jarine. Kenapa ketika rukuk niki hikmah, niki hikmah. Napa Kanjeng Nabi tadi ketika rukuk niku mengambil ayat fasabbih bismi rabbikal azim. Ketika sujud Kanjeng Nabi mengambil surat Al-A'la yang pertama, sabbihisma rabbikal a'la. Kenapa tidak dibalik? Nggih teko ayate kan ketok. Posisi rukuk dengan posisi sujud itu lebih rendah sujud. Sujud itu lebih rendah. Kita kepala niku nempel tanah. Tapi kalau rukuk tidak, sekedar membungkuk saja. Dan meriku kesan atau makna yang mau dihadirkan adalah saat kita sujud itu, ketika kepala betul-betul menempel di tanah, itu kita merendahkan diri kita serendah-rendahnya, dan yang tertinggi adalah Allah. Yang maha tinggi adalah Allah. Subhana rabbiyal a'la. Maha tinggi Tuhanku. Nek aku iki maha rendah gampangane ngoten nggih.
Aku maha rendah, yang maha tinggi adalah Tuhanku. Kepala ini direndahno sak rendah-rendah sampai lebih rendah daripada bokonge. Ini malah wajib kan. Sujud niku kepala wajib lebih rendah daripada bokong. Nek ono sujud kepala lebih tinggi daripada bokong mboten sah. Misalnya sujud do undak-undakan. Ya. Posisi sebelah wetan. Masuk masjid niku kan munggah undak-undakan ngeten. Lah sujude ten mriku. Dadi bokonge nduk nisor, sirahe nduk ngene lantai sing loteng undak-undakan munggah niku. Pole gak uman nggon. Pas Jumatan utawa salat Id ngoten gak uman nggon salate ten mriku. Akhire salate pole sirahe nduk ndukur. Ngoten niku mboten sah sujude. Nek sirahe gak nduk ndukur nggih gak cukup wong jarake persap lantai niku pendek. Mau gak mau nggih kepalae nduk ngarepe niku. Lah nduk ngarepe munggah posisine tambah dukur. Akhirnya arek cilik-cilik gak kalah akal, ngadepe ngalor karo ngidul. Ya. Sirahe lebih nisor cuma ngadepe pole ngidul ngalor ngoten. Nggih. Nah niku ya sujude bener, ngadepe sing gak bener. Nggih. Tapi kalau rukuk itu mengagungkan. Wong bungkuk niku mengagungkan. Maha agung, subhana rabbiyal azim. Nah niku ngoten. Jadi pas a'la niku waktu awak dhewe serendah-rendahnya. A'la yang diucapkan. Tapi kalau bungkuk nggih, bungkuk niku mengagungkan. Kita membungkuk itu juga bagian dari mengagungkan. Dingkluk titik mengagungkan. Pun wa'tidalun rukun yang ke-6 i'tidal wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih. Ini sering kula kadang-kadang kalau kita habis sujud terus iktidal. Kadang-kadang kita lupa ini duduk atau berdiri, sedangkan kita udah baca takbir. Allahu Akbar. Umpama kita raguan, kita wajib menambah. Harusnya kan kita berdiri. Kalau kita ragu ya. Terus waktu berdiri ini kita baca takbir lagi atau hanya langsung berdiri tanpa baca takbir? Posisine nopo? Pas sadurunge ragu niku. Sujud pertama nopo kedua? Ragu-ragu. Oh, baik nggih. Sujud kedua terus bangkit rokaat berikutnya atau duduk tahiyat awal. Bangkit. Nggih. Nah, itu antaranya umpami salat isya ini. Nggih. Tahiyat keempat atau ketiga macam ragu. Masuk rokaat keempat atau rokaat ketiga. Nah, nggih. Tapi sedangkan kita udah baca takbir masih duduk. Waktu habis itu terakhir duduk ragu kan. Ragu niku karo mikir. Lungguh sik tak pikire sik karo lungguh. Ya. Sing bener iki tahiyat akhir, rokaat tahiyat awal, apa rokaat ketiga iki sik tak lungguh tak pikir-pikire sik ngono misale ya. Niku nek mikir jangan terburu bangun. Carane ngoten. Nek sik durung jelas niku jangan terburu bangun. Lebih baik sujud saja ten mriku. Nggih, tapi yo ojo suwe-suwe. Nggih. Kecuali sujudnya niku digawe maca. Nggih. Digawe maca ya setengah ngakali pangeran apa ngakali malaikat. Soale ngenten. Kita diam lama nggih. Tapi nek ten sujud aman nggih. Nek ten sujud niku aman. Karena sujud itu memang rukun yang disediakan untuk lama. Rukun sing iso digawe suwe niku ngadeg maca surat. Cara ngatamno Quran karo ngadeg ndak masalah.
sak suwe kaya apa ngadeg sebelum rukuk niku lho. Atau ketika rukuk, atau ketika sujud, atau ketika tahiyat akhir. Niku lama ndak masalah. Jadi nek terjadi ragu iki engko aku wayahe tahiyat awal apa rakaat ketiga, utawa iki sik rakaat ketiga menuju rakaat 4 atau saiki asline wis rakaat keempat. Ya, niku jenengan mikire nang sujud ae. Jangan duduk terlebih dahulu. Nggih. Sebab kalau sudah duduk niku konsekuensinya ndak boleh lama-lama. Nek lama-lama niku namanya memanjangkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Karena niku rukun qashir, umpama tahiyat awal niku rukun qashir, duduk istirahat istilahnya. Orang dari rakaat ketiga menuju rakaat keempat itu kan sunnah untuk duduk istirahat dulu. Allah mampir longgo diluk niku lho nggih. Oh, terus ngadeg malih sambil mengambil tumpuan tangan niku lho. Allah duduk sebentar terus ambil tumpuan tangan hu akbar niku sunnah. Dene langsung ya ndak apa-apa. Allah langsung berdiri. Enten kan sing jenengan lihat dia itu duduk terlebih dahulu sebentar. Lah niku sunnah. Namanya duduk istirahat. Tapi ya itu sekedar untuk duduk untuk ngambil posisi supaya tidak jatuh. Soalnya sebagian orang niku mboten saged. Nggih. Apalagi kondisi fisiknya ndak sehat. Dari sujud langsung berdiri tanpa duduk istirahat niku iso gelondong, jungkel. Karena ndak punya setan untuk menstabilkan tubuhnya itu dari posisi sujud langsung berdiri niku. Iso ngeliyeng sirahe nek atik duwe darah tinggi ngoten nggih. Dadi longgo sik engko baru ngadeg. Itu kalau ndak punya kepastian iki wayahe apa, lebih baik ketika sujud itu direnungkan dalam-dalam ya. Nonton niku. Waktu sujud niku direnungkan dalam-dalam iki wayahe apa iki engko. Pokoknya gak ketemu aku tak sujud aja terus sampai maghrib misalnya. Pas sholat asar misalnya. Goleki gak ketemu-ketemu. Nah, niku carane ngonten. Soalnya nek wis kadung tangi, ndak boleh lama-lama. Nek lama-lama batal sholatnya. Kalau sudah terlanjur bangun, kadung misalnya nggih. Wis kadung napa bangkit sik tetep bingung. Ya apa iki? Ya apa? Lungguh tak ngadeg iki. Lungguh tak ngadeg niki. Segera ambil yang paling sedikit. Lungguh apa ngadeg niku berarti ragu antara rakaat kedua. Lungguh kan berarti rakaat kedua tahiyat awal. Dengan ngadeg rakaat ketiga berarti ambil rakaat kedua. Berarti silahkan duduk tahiyat awal. Nanti sebelum salam sujud sahwi sunnah. Sujud sahwi niku semua sunnah. Setelah tahiyat akhir sebelum noleh salam niku sujud sahwi 2 kali. Subhana man la yanamu wa la yashu dibaca 3 kali, duduk sejenak. Gak usah maca mboten napa-napa. Nek maca ya Rabbighfirli gak apa-apa wong maca. Donga niku ndak masalah di dalam salat. Kemudian sujud lagi baca doa sujud sahwi niku subhana man la yanamu wa la yashu 3 kali. Nek diidghamna nggih subhana man la yanamu wa la yashu 3 kali. Terus duduk tumaknina langsung salam, ndak pakai tahiyat lagi. Kita memilih yang sedikit yaitu rakaat kedua, tapi nanti sebelum salam sunnah sujud sahwi. Carane ngonten. Atau ragunya itu ini rakaat keempat atau rakaat ketiga. Nek rakaat ketiga berarti aku harus berdiri. Nek rakaat keempat aku berarti harus tahiyat akhir. Berarti ambil yang 3, yang lebih sedikit. Berarti langsung berdiri nambahi sak rakaat berarti kan nek rakaat ketiga. Sama nanti sebelum salam sunnah sujud sahwi. Carane ngonten nggih. Sebab nek gak ngerti carane nggih bingung niku aku. Ya apa ya? Jange ngadeg lho nggo. Akhire koncone bingung arek iki odong-odong ta apa kok mandak manduk ngenten nggih. Bingung sak ngadeg enggak, mudhun enggak, ngadeg enggak. Nah, terus nek gak ngerti kan wis buyar baleni. Baleni kok lali maneh wong pancen wayahe mbayar tagihan akeh.
Nggih, lali terus nek wayahe tagihan niku. Salate niku lali ae. Ngelu ngoten nggih. Rakaat loro apa telu? Baleni maneh ya tetep loro apa telu, loro apa telu. Niku carane ngoten. Nek mboten ngerti carane kok gampang bingung ngoten wau. Akhire bingung. Yo apa iki? Yo apa iki? Yo apa iki? Wis buyar ngoten akhire kan. Ha niku sing repot nek dadi imam. Nek dadi makmum kan resiko ditanggung sendiri. Nek dadi imam niku makmum gak melok-melok, imame bingung, melok bingung makmume niku nggih. Dielingno karo makmume. Subhanallah. Nah, imame sik tetep bingung. Padahal nek dielingno niku wis melok ae. Kalau dia ndak punya keyakinan, tapi nek duwe keyakinan ya terserah. Kari makmume mufaraqah ngoten mawon. Nggih, pernah niku. Salat duhur imame niku wayahe rakaat keempat wisan. Niki contoh dadi imam sing nek lali ndadekno makmum bingung. Wayahe rakaat keempat niku wayahe tahiyat, jelas wayahe rakaat keempat niku. Tapi imam niki bablas ngadeg. Nggih. Imam niki bablas ngadeg. Makmum ngilingno subhanallah. Imame gak gelem balik. Akhirnya sebagian makmum ana sing ngerti enten sing mboten ngerti. Atau makmume juga melok bingung kaya imame pisan. Nek makmume ngerti imam yang seperti itu, berarti nek imam tetap ngadeg, imam niki rakaat kelima padahal gak ono rakaat kelima. Berarti makmum yang tahu bahwa itu imam sudah rakaat keempat asline kok nambahi, makmum sing ngerti yakin niki ndak boleh melok imam. Pilihan makmum yang mengerti ini dua, dia tahiyat sendiri lalu salam mufaraqah, atau dia menunggu imam dalam posisi tahiyat. Nggih. Lah makmum sing ngerti nek kepingin gak ilang fadilah jamaah sampai akhir, dia menunggu imam. Imame barno nambahi sak rakaat ndak masalah, karena bisa jadi imame cengkal. Napa bahasa Indonesia cengkal niku? Angel ya. Imam niki dielingno subhanallah, dia tetep duwe keyakinan enggak, aku iki telu kok. Telu aku iki. Mulane tak tambahi siji cek papat. Tapi menurut makmum sak masjid niku imame papat. Enggak, makmum keliru. Sing muni subhanallah iku keliru. Ngoten. Dadi dielingno subhanallah malah sing dikelirokno. Padahal sing muni subhanallah sak masjid. Sing bener dheweke tok. Tapi ndak masalah, imam seperti itu ndak masalah. Dia menerapkan keyakinannya antara ragu 3 atau 4 berarti dipilih 3. Maksudnya imam niki gak batal, versi imam. Tapi versi makmum ndak boleh mengikuti imam, karena versi makmum imam itu masuk rakaat kelima, ndak boleh diikuti. Nek diikuti makmum sing batal, imamnya durung karuan batal. Makmum jelas batal nek melok imam rakaat kelima dhek ngerti lalu ikut saja, berarti sholat duhure 5 rakaat versi makmum. Nek versi imam kan betul 4. Karena imam ragu 3 atau 4 maka dipilih 3. Tapi versi makmum yakin imame papat ngadeg berarti 5 kok tetap dieloki, berarti dia sholat duhur 5 rakaat. Batal sholatnya nek makmum melok ngadeg. Maka makmum sing ngerti dia tetap duduk. Sing apik duduk menunggu sampai imam nanti tahiyat juga. Lah, waktu imam niki wayahe wis nyelesekno 1 rakaat, wayahe tahiyat akhir, imam lali maneng bablas ngadeg maneng. Iki kejadian nggih. Akhirnya makmum sing ngerti, wah iki gak kena dinteni iki. Nggih. Akhirnya mufaraqah dhewe makmum niki. Ya niku termasuk kula wis akhirnya mufaraqah. Maune kula enteni, lho. Lah ngadeg maneng lak rakaat ke-6 iki. Nggih. Jangan-jangan nek tak enteni rakaat ke-7 pisan iki nggih. Ngelu imame iki wis. Akhirnya kula salam tak enteni 1 rakaat, imame ngadeg malih, salam karena jelas 4. Nggih. Jelas 4. Nah niku carane ngoten nek ngerti ilmune niku, ketika menghadapi hal-hal yang di luar dugaan di dalam sholat, kita itu bisa mengambil sikap yang benar. Nggih. Nek mboten nggih, lho ya apa sih?
batal. Dan itu tambah keliru. Karena membatalkan sholat tanpa sebab yang dibenarkan di dalam syariat niku haram. Itu namanya memutus hubungan di tengah jalan. Gak ono sebab, gak ono apa, moro-moro dipedot. Padahal harusnya ndak boleh dipedot. Menghadap Allah kok moro-moro dipedot. Nggih. Nah niku carane ngonten. Nggih. Nggih, ada lagi? Nggih. Nggih, mboten apa? Biasa melek dalu ae kan? Ya. Kasusnya sami lupa Ustaz. Nggih. Ketika kita sholat 4 rakaat, terus kita lupa melakukan 2 rakaat, terus kita salam dan baru sadar, ribun. Kalau sadarnya itu tidak lama, mantun salam terus, loh, ya apa sih? Oleh 2 rakaat kok salam. Tapi yo gadek muni ngonten nggih. Niku langsung berdiri nyambung salam mau dianggap tidak ada. Nambahi 2 rakaat lalu nanti sebelum salam sama seperti tadi sunnah sujud sahwi. Itu pernah zaman Rasulullah, nggih. Kanjeng Nabi pernah ngonten niku. Salat duhur juga. Duhur niku pancen bahaya nggih. Soale gak ono maca surat niku lho, gak ono bacaan banter. Dadi 4 niku bingungi, nek atik 2 banter 2 liri kan patokane rodok gampang, mek ngiling-ngiling loro. Nek duhur niku asar niku kan ngiling-ngiling 4. Soale padha kabeh rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat niki padha menengan kabeh. Nggih, gak ono suarane kabeh niki gampang ngelu. Nek maghrib, isya, subuh niku mboten aman. Biasanya jarang kejadian. Ngenten-ngenten niki sering duhur. Kanjeng Nabi juga pernah duhur. Waktu duhur persis kados sing ditangletno Mas Yonon. Begitu 2 rakaat salam. Sahabat tolat-toleh. Lho, lurus iki. Kabeh nggih tapi mosok Kanjeng Nabi apa dikosor? Tapi wong iki nduk Madinah kok gak lunga mosok dikosor. Akhirnya ada salah satu sahabat yang namanya itu di hadis itu disebut sebagai Dzil Yadain. Sahabat Dzil Yadain. Karena konon disebut yang memiliki 2 tangan itu karena dia punya seperti kelainan tangan ini ku lebih panjang ngoten. Tangan ini ku dawa gak kaya lumrahe wong duwe tangan. Sehingga disebut Dzil Yadain. Niki kendel maju nang Kanjeng Nabi. Aku sirotis sholatu amnasita ya Rasulullah. Kanjeng Nabi ngapunten. Jenengan niki lali napa salate dikosor? Niki salate dikosor napa jenengan lali? Kanjeng Nabi terus noleh nang sahabat. Bener sing diomongno Dzil Yadain. Nah niki menunjukkan bahwa umpama ngomong niku ndak apa-apa asalkan ngomongnya sak perlune, sak wajare. Bener sing diomongno Dzil Yadain niki. Sahabat yang lain nggih leres. Kanjeng Nabi langsung bangkit berdiri, nambahi 2 rakaat sebelum salam sujud sahwi. Kayak ngonten carane. Termasuk nanti misalnya lupa 3. Begitu salam loh. Kurang siji ku mang. Nggih nambahi 1. Tapi jaraknya tidak lama nggih. Tapi nek wis ditinggal nyambut gawe, tandang gawe mari ngono eling aku mang salat loro. Nggih wis salat malih wis ditinggal pelayon ngopi ya. Cerita bal-balan sampai tuwuk baru eling nggih baleni malih. Sudah lama, jedanya lama ndak bisa disambung lagi. Nggih, monggo Jepri. Nggih. Kadang di tempat kerja itu kan ada teman perempuan itu Nggih. minta jamaah. Nggih. Nggih. Iku hukumnya terus Ikut berjamaah. Nggih. Satu-satu loh, Pak. 2 orang. Oh nggih. Cuman 2 orang toh. Untuk sholatnya tidak masalah. Sholatnya mboten masalah. Sing masalah niku kan terjadi fitnah atau apa-apa. Tapi wong nduk jopone sholat ya biasa wong loro. Maksudnya kadang melaku bareng ngobrol nduk ngene budal tempat kerja ngoten nggih. Dan itu di lokasi umum. Maksudnya di lokasi umum niku kayak nduk musala. Ya, di tempat yang memang disediakan untuk sholat. Tapi nek jamaah wong loro nduk njero hotel, lah niku bahaya. Nggih. Ya, tapi nek nduk masjid kebetulan
Jenengan niku asline salat ijenan moro-moro ana ibu-ibu kuwendel makmum nduk mburine ijenan pisan. Pikirane ibu-ibu iku mang atau perempuan iku mang aku cek oleh fadilah jamaah. Beliau niatnya cuma seperti itu saja. Cek oleh fadilah jamaah mboten masalah. Nggih, karena itu di tempat umum. Ya, kan jamaah nggih gathik gelayotan-gelayotan kan guys. Biasa normal nduk mburine. Ya. Jadi cara berduaon niku nggih di tempat umum, mboten. Artinya salat niki tetep sah, cuma kemungkinan menimbulkan fitnah iku nek pas jamaah ngono iku dadak bojone sing lanang niki teko. Lho, nduk omah karo aku gak tau jamaah dadak jamaah nduk kene lah niku nggarai geger. Nggih. Pas gak sengaja bojone marani dadak ketok sing lanang jamaah karo wong wedok. Padahal sing lanang yo gak sengaja jamaah niku gak direncana. Lah niku pancen ujian nek ngoten niku nggih. Nasib niku. Nggih. Nduk omah tak jak jamaah gak gelem ternyata jamaah nduk kene. Wah niku geger niku padahal gak sengaja. Lah niku paling yang dikhawatirkan cuma itu. Terkait salatnya mboten masalah. Pokok wedoke sing dadi makmum. Nek wedoke sing dadi imam lah ndak boleh, gak sah. Nggih. Wah, iku ono wong wedok salat sendirian, aku tak jamaah nduk mburine. Lah nek niku mlebu fikih. Niku mboten sah. Nggih. Lanang berjamaah dengan perempuan niku mboten sah. Gak ono contone ngoten nggih. Gak ono contone. Nggih dulu pernah nek dipaksa ono contone pernah, tapi contohnya ndak seperti itu. Biasane wong-wong niki sing ngerti dalil nggih. Nek Azaitun mboten ngerti dalil. Niku ngarang mawon. Nek sing ngerti contone niku dulu pernah pancene. Nggih. Niki mboten benerno Azaitun. Nek Azaitun kano dalile. Nggih. Panjen mboten pondok asline. Dulu itu zaman Rasulullah ada perempuan namanya Ummi Warokoh. Ummi Warokoh itu perempuan yang masuk Islam awal-awal di tengah-tengah keluarganya. Dia perempuan yang baru mau masuk Islam. Dulure gak ono sing mlebu Islam. Termasuk anggota keluarganya ndak ada yang masuk Islam. Budak-budake anak-anake durung masuk Islam. Nggih. Sehingga dia ini yang lebih mengerti Islam termasuk tata cara sholat terlebih dahulu. Tapi di kemudian hari anggota keluarganya mulai masuk Islam. Lah, begitu masuk Islam kan wis wajib sholat. Tapi jenenge wong tas anyar mlebu Islam, sholat dhewe mawon durung karuan iso. Apalagi kalau dia disuruh menjadi imam meskipun dia laki-laki. Nggih. Sementara niki rumahnya jauh dengan Rasulullah. Kampungnya niku ado kali kampungnya Kanjeng Nabi nduk Madinah niku ado, sehingga dia mau nggak mau ya sholatnya di kampung halamannya sendiri. Lah, waktu niku Ummi Warokoh kepingin jamaah. Ya nopo Kanjeng Nabi? Ya sampean sing dadi imam. Karena fungsi jamaah itu sekaligus untuk mendidik. Pendidikan sholat yang paling cepat itu nggih lewat berjamaah niku. Dengan jamaah niku kok ngerti. Oh sholat iku ngene. Oh ngene. Oh ngene niku dengan berjamaah. Nggih. Wong apal wiritan ba'da sholat niku nggih polahe melok jamaah. Terus imame wiritane banter. Sehingga masih gak tahu ngapalno niku apal-apal dhewe. Nggih niku barokah jamaah. Waktu niku Ummi Warokoh sholat berjamaah. Kula jamaah iya. Malah dikengken kali Kanjeng Nabi karena itu untuk mengajari sholat yang paling cepat itu lewat berjamaah. Sampean sing dadi imam. Ummi Warokoh perempuan menjadi imam dan yang menjadi makmum laki-laki yang di rumah di keluarganya yang baru masuk Islam. Nah niku kejadiannya pernah dulu, tapi kasusnya koyok ngonten niku. Untuk kasus seperti itu masih bisa. Tapi nek yang lain ndak pernah terjadi. Selain Ummi Warokoh itu ndak pernah terjadi. Nggih. Jadi bukan persoalan persamaan gender, egaliter, sederajat laki-laki perempuan mboten. Nggih. Jadi laki-laki diperintahkan menjadi imam, perempuan menjadi makmum tidak boleh dibalik itu nggih hanya sekedar menjalankan fungsi saja.
Hanya pancen fungsine ngoten. Nek diwalik mboten sida jamaah secara umum nggih. Secara umum gak sida jamaah. Nek imame lanang makmume wedok mboten enten persoalan. Tapi nek diwalik imame wedok makmume lanang gak sida salat. Nggih. Lah ana sing jawab langsung delok bokong ya. Imame sujud makmume gak sujud-sujud ndewelo ae. Atik ketepaan rukune niku ngeplek. Nggih. Imame lali gak pakai daleman. Ya. Rukune model ruko sutra, ngeplek ngoten. Nah, niku wis gak sida salat. Siji waliane nek wong wedok sing dadi makmum boten atik duwe pikiran ngoten. Kirangan niku Allah. Nggih, mulane gak sah niku polahe ngoten niku gak sida salat. Nggih, gak sida salat. Nah niku ngoten. Nah, kan berarti wis naluri pancen ngoten niku kan. Mulane gak oleh niku nggih polahe ngoten. Nggih. Walaupun sepuh lho, imame sepuh kok. Sepuh nek teko ngarep, nek teko mburi gak ketok sepuh. Nggih, sing ketok ni bokong iku mang, nek bokong gak ono bokong sepuh. Nggih. Nah niku lho nggih, niku napa ibadah niku kudu ana tuntunane. Dan salat itu pasti ibadah. Nggih, beda karo tahlilan. Tahlilan mboten ibadah niku kebiasaan. Sing ibadah niku zikire. Kumpule mboten ibadah, kumpule sosial. Sehingga sing penting zikire iku la ilaha illallah apa enggak. Begitu sing diwaca la ilaha illallah, ya terserah mau kumpul mau gak kumpul ijenan barengan dina apa isu awan sore bengi mboten enten larangan. Sebab sing ibadah niku zikire, kumpule mboten, kumpule sosial. Jadi kumpul gak diatur, kumpul kapan pirang dino, isu awan sore, mari subuh, mari asar, mboten enten aturan. Sing ana aturan dikire. Dikire la ilaha illallah apa la ilaha sakliyane Allah lah niku iso syirik. Nggih. Nah, dikire la ilaha illallah. Perkara kumpule kapan, dino apa mboten masalah wong. Karena bukan ibadah hari, tanggal dino mboten ibadah. Sing ibadah niku zikire. Nek salat sak waktune, sak zikire, sak gerakane niku ibadah kabeh. Ngoten nggih. Dadi kudu pas nerapno iki ibadah kok. Ibadah kudu ana tuntunane lah terus tahlilan dianggap ibadah. Zikire ibadah nek kumpule mboten. Dinoe mboten, waktune mboten. Nah niku kaya ngoten niku. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin Farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.